siaran pawarta dinten Minggu 3 September 2023 saged panjenengan pirsani. Laporan ingkang akurat sampun sumadyo katur panjenengan. Antawisipun kali resort wonten Ubud putus nyedani gangsal pegawai. Ingkang kagungan Aritera Resort Ubud Linggawati utama janji badhe tanggung jawab inggil kedadosan kedotipun tangsulit ingkang mejahi gangsal karyawanipun wonten Jumat 7 September 2023. Panjenenganipun ngaturaken raos singkawa kaliyan panedha pangapunten dhateng kulawargi boten. Linggawati punagi badhe namung sedaya program upacara pengabdian kaliyan paring santunan dhateng kulawargi boten. Linggawati negesaken lift ingkang dadosaken gangsal karyawanipun pejah punika sampun nglampahi uji kalayakan. Miturut panjenenganipun, uji kalayakan kaliyan lift kasebut ingkang pungkas dipun tindakaken wonten sasi November 2024 lan taksih dipun tetepaken prayogi ngantos akhir November 2023. Gangsal karyawan resort kalih jaler kaliyan 3 SD sedo kanthi ngenes. Sasampunipun lift ingkang piyambakipun sedaya minggahi pedhot wonten Jumat siang 1 September 2023. Wekdal punika gangsal karyawan ajeng Tera Resort Ubud badhe minggah dhateng inggil ngagem lift Jawi kanthi jalur memper rel sepur. Lift punika dioperasiaken kaliyan tangsel ingkang jebatan ngagem mesin. Wekdal kedadosan para korban minggah sesarengan. Salebetipun langkung lift awujud kata kaliyan ketangsel sling. Polisi nginten menawi rem utami lift punika mboten fungsi kanthi sae. Mila lift anjlok. Sedaya jenazah korban lift maut punika taksih dipun semayamaken wonten kalih griya sakit. Kathahipun 3 korban wonten griya sakit umum Lara dan Payangan. Kaliyan kalih korban sanesipun wonten griya sakit Ari Canti Ubud. Mekaten pawarta ingkang saged kula aturaken sedinten menika. Kula Dea Novelisa Herianti ngaturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Kula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.